Dik. Ngene Dik timbang lemu omong kangelan ngene. Wis ngene. Nah, wis ngene ndang ngomong. Timbang le omong. Nun sewu. Muten. Jangan masih ada mangapa? Masih ada lagi. Mas. Loh. Nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripat malik ngene mau. Aku seneng kok ndek Mas kaya asu iki. Wong kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malik. Masyaallah tembus lho Mas. Tembus ning cawet to. Nggih, menika kirang Abdul lamun to mboten nyuwun berkahipun Pak Guntur. Siap. Ini ngeten. Serempek napa tembangipun ngebit? Serempek kan. Serpek nek bengi manut kowe ya. Serempek Mas nggih. Nggih, serpek. Pak Guntur menika remen ketuprakan terus serempek. Oh nggih. Monggo Pak Guntur. Gusti Adipati sampun rawuh wonten ing papan mriki. Sing siyaga ing kiri sawi ing gati. Mergo bendaramu lagi wae rawuh. Ya kene. Monggo Doro. Matur sembah nuwun Pak Guntur. Sampun kepareng rawuh wonten padepokan yang juga. Nyuwun duka ingkang kathah Gusti Adipati. Ing samangke sampun kumala lancang ngaturi panjenengan tindak wonten ing setinggil agung. Bekti konjuk dumateng panjenengan. Yo Kakang Kritik, iki. bektimu wis tak tampa. Mung pangestuku wae tanpa nono Kakang Kritik. Mugi sageta ndadosaken jijimat anggenipun kula mundi dawuh saking panjenengan Gusti Pat. Maja kluthuk ngaturke. Apa? Lho. Ketoprak apa iki ya ngaturke kaya mau. Badhe binagi sungkem. Nah, ngono. Sembah pangabdi kula. Mugi unjuk. Dumateng Pak Guntur. Wis bubar dagelan sitok wis. Ngoten. Set nggih, Dawuh Pak. kleresan. Alhamdulillah panjenengan paring berkah ing dalem menika saged Nggih. rawuh Pak Guntur. Nggih. Sembah nuwun menika kalih Pak Igit menika. Lah nggih. Lah jan tepit Wilujeng dalu. Dalu Jalang. Bapak. Nggih, dangu mboten pinanggih. Nggih, nggih dangu nggih. Panjenengan mboten nanggap kula mun dangu. Ten mangke. Lah nggih. Nggih. Peresmian. Mas Arif niku duwe angen-angen, Pak. Kados pundi? Kapan boyo iso ketekan Mas Sigit dalang nang pendopo Kabupaten Blitar. Amin. Pun derek Tepuk tangan dulu Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah. Niku angen-angene Mas Arif nggih. Kadosipun nek pun diucapke wonten padepokan nek mboten ngantos terrealisasi niku rada pripun malati ngoten. Mengke anu Pak Guntur. Dalem. Menawi Mas Sigit ngasta teng padepokan mengke konsumsine keng angkringan kula mawon nggih. Konsumsine dadi Ampun. Lah, Taune 2003. Lah, konsumsi niki nasi kucing lho. Cilik-cilik gek 3.000-an. Ah, mengke segone entek kula gawali kucinge mawon. Aduh. Kadung dawuh. Nggih, Mas Sigit. Bapak Ibu para sedaya, bingah rasing manah kula dalem niki saged pinanggih panjenengan sedaya. Kapang karo dulur-dulur juga. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Juga pun angsal kendaraan operasional nggih. Sampun. Alhamdulillah. Ning wonten sanan lek desa juganipun dereng. Insyaallah mangke dipun Lah, agendakan mila. sih Pak. Nggih. Siap. Menika wau Mas Arif ngendikan. Bilih papan panggenan mriki wonten padepokan mriki badhe dipun ajokaken sanggar budaya kagem
karawitan lan seni pedalangan. Alhamdulillah. Kagem gegladen adik-adik sing kepingin dalang wonten mriki. Oh ngoten nggih. Latihan nang mriki maksudnya. Dados sanggar budaya Sanggar budaya Nggih. untuk karawitan dan seni pedalangan. Nggih. Amin amin nggih. Menika mangke dalem aturi ngajokaken wonten Pariwisata Budayaan. Provinsi Jawa Timur. Nggih. Kula ingkang lantari, ingkang ngawal mulai pengajuan ngantos realisasi. Amin Ngaten amin nggih. amin Nggih, amin. amin. Mugi-mugi saged kawusanan nggo tondo katresnan guntur karo warga juga ngriki. Amin. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Amin amin. Anu Pak, niku Pak, wujud gamelan sak wayange napa sak Oh, kelire? nggih. Ya gamelan, ya wayange, ya kelire. Sak sindene Pak jenajukan. Ya ora iso. Sir kula sak dagelane, Mas. Anu Pak Guntur, gen kula keramik Pak, keramik. Kok keramik? Temen omah kula keramik. Loh, kok keramik? Wong mamuk ki ora sanggar. Beda prosedur to, beda Nggih, prosedur. nggih. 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 Bapak Ibu sedaya niku wonten pesen saking Pak Bupati Blitar. Nggih, Pak. Estinipun Nggih. panjenenganipun Pak Bupati menika kepingin rawuh wonten acara pagelaran wayang Mas Sigit menika Nggih. ananging wonten jejiban sanes mila Pak Bupati nyuwun izin kagem panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Nggih. Ananging siang wau sampun saged ngrawuhi acara Nggih, genduri. nggih. Dalu menika pesen kon nyanyekne klangenane Pak Bupati Blitar, gendinge Blitar nggih. Amin, amin, amin. Blitar untuk penjaringan semua. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Saudara sekalian. Oke. Ayo, Ten, meneng ya, kabeh. Mas. Ya, apa? Dipun kancani presiden Pak Guntur. Nggih, kabeh wis. Sedaya, Ayo ya Mbak Yosi. Sedaya jumeneng nggih. Sedaya. Nggih, Oh. sanipun gayeng. Nah. Ayo dok, kene Slendro dok. songo. Temani Bapak ayo. Buka saking kendang Mas Rangga yo. Tak tungtang tung. Ayo. Nah, yo. Nah. Kutha cilik kang kawentar. Edi Penny gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune Sang Nagda. Mojo pahit aneng candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ono crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara. Lan uga Bung Karno kang kondang kaloka. Aneng trata Blitar lair cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh sing padha nyatakne. Yen to geni ngurupake semangate. Yen to banyu nuwuhake patriote. Ya. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi Penny gunung kelut sing ngayomi. Blitar
Blitar zaman Jepang nate gempar peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune Sang Nata Mojopahit aning candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita Karepati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka aneng trata Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatani yen to geni ngurupake semangate yen to banyu tuwuhake patiyote nggih matur nuwun Sembah nuwun Pak Guntur. Pak Sigit. Dalem Bapak. Muga-muga sedulurku kabeh sing padha mirsani pagelaran wayang panjenengan Nggih. karo Gusti Allah diparingi rejeki sing kathah. Amin. Diparingi sehat sedaya, nggih. Amin. Diparingi gangsar lancar lek nyambut gawe. Alhamdulillah. Ngaten matur nuwun. Syukur. Matur nuwun. Nggih. Mugi saged mirsani pagelaran ngantos paripurna mangke, nggih. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Mas Guntur Wahono. Dewan Provinsi Jawa Timur matur sembah nuwun. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sembah nuwun ya, Mas ya. Yo, kene karo aku. Jumenengo setitik karo aku diajeng. Ayo. Itu to. Diajeng. Jumenengo diajeng. Yo gene kowe suwe ora ketemu kok saiki kaya benik tek kowe. Sinden padake benik tek. Lah iso cilik. Kepiye pawartamu diajeng? Pek mas, Kepiye pawartamu? pek mas. Iki kok ngeri. Cekak aos. Kok cekaos pik Mas? Lah jaremu benik tek kan yo cilik Lah dadi iya. yo titik wae. Ing semono ndak tinggal. Peperangan banjur suwe ora weruh kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur Diajeng. Dawo. Sing bocah omah sapa to? Iki lho kok iso. Wah bocah iki jan kepiye? Abdiku jo kluduk. Lho nggih. Nalika semono kowe ndak wenehi pitungkas openono bendaramu putri kepiye supaya bisa bagya mulya bagas kewarasan anggone nata jiwa lan ragane. Sampun. Ya gene nganti ana kedadian kowe mangkene. Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dagosipun stunting menika. Terus Ngece. Ayo kudune mbok masake. Wah rumangsamu. Ya diajeng Nggih. suwe ora kepethuk ning kepiye anggonmu leh nyawisi para Kyai Agung kene coba. Iki beda karo sing liyane lho iki. Bedane apa? Kepiye lho ngene lho. Sinden jos lho, Bos. Niki rambutnya semir masalah. Ayo kekinian to ngono. Coba Dik. Ngene Dik timbang lehmu omong kangelan kene. Wis ngene lho. Nah, wis ngene ndang ngomong. Timbang leh omong. Nun sewu Bapak Ibu. Sinten ingkang badhe tumbas tremos? Alhamdulillah aku digendong.
Gendong piye? Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Bareng tak angkat lemak. Tiut. Suara apa? Suara motor. Ayo. Eta, Mak ceder, mak ceder. lagune kuwi. Ora. Sing dalu Mas Dalu. Sigit. Menika kathah namala. Kula wacane sik nggih. Nggih. Ana layang tak macane. Sing klentu Pak Ikit menika klentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyoto nek arep maca layang. Lho, kok diweni kula piye, Pak? Sik tapi sing bener piye ta kuwi? Jenengan niku klentu klentu. Lah yo iki ana layang tak macane. Klentu Pak Ikit. Sing Sing bener. bener ki tak wacane. Nyok maca rebutan macane lho. Ini tuk gonen tuk gon. Wis ngene gon. Anu suarane piye kuwi? Ping roh unine wae. Unine. Loh, Unine layang unine iki lho. kok iso? Unine layang lho. Maksudnya kuwi sing ning jero ki lho enek apa? Enek tulisan ngene lho. Lah kuwi lak jelas to. Meneng tak macane. Macane piye? Kuwi kucing. Korek. Do meteng. Dumateng. Walah iya. Aku iki pros rada adoh. Dumateng Mbak Limbuk, Mbak Cangik, kula pendemen Rigit Purwo. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gending nggih. Kayak ono kacamata Surya Kanta ngono lho. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Dali. Saking kula kanca kidul lepen. Oh, ngriku nggih. Ugi nyuwun lagu menika karang kates saking Sik. Bima Bos, Rizky. Sing tak wacane. Angel lho iki layang iki. Masalah ya. Mosok kirim layang kok kertas cilik ngene. Masalah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing tlatah Samben niki nyuwun gending lagu Karangkates saking Dimariski lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani Ngapusi iki. Tulisane sakmene kok dawa nih Ram. masih ada lagi. Loh iya. Kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan Dawa kathah rezeki men. didane bali. Kertasnya cilik kok. Cilik kok iso kalimatnya iso duwi. Masih ada lagi ini Pak. Oh iya saya nenek Pak nek tulisane. Pak Ikit remen ing dalu menika kula ningali ringgit panjenengan jan regeng jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu. Dawa men ta iki tulisane iki. Masih ada lagi. Mugi-mugi sedaya kru cakrah ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan. Mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak mriki malih. Masih ada lagi. Wong ning lambene sinden barang iso mbok waca. Lah kaya videotron liwat ini, Pak. Kowe video terus. Mbak Widodo iki yo gelem-geleme. Loh, nanti kan mau setel toh. Oh, setel. Setel. Iya. Lho, Bang. Tuh. Piye, Mas? Yo. Dawuh napa? Karangates, Bos. Iki lho. Oh, niki nek Masih ada lagi sebuah voucher. Voucher apa iki dimutok voucher. Iso bocor. Voucher wis dledek. Tembangipun kersanipun iki rame. sing gayeng Mbak Widodo bebas lah pokok nganggo jaranan nganggo barungan iki. Oke. Sopo sing nyepaki barang Mas? Ya oke. Apa? Tembange digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablase jaranan. Oh, oke. Gedruk. Ya. Ya kan. Apa wi gedruk? Sing Karang atas nih mau. Ya wis karang atas nih. Oh ya Ya. Karangkates iki. Oke gedruk ngono ya. Aduh. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Gangsal Mas. Masyaallah. Masyaallah. Bocah sakmene iso ngeden ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. Kowe Sing ngeden ki sapa? Sing ngeden Iki sapa? iduwe langsung mana? Mbak Widodo kuwi idu mana? Itu mana? Loh. Aja lungguh tuh. Jare dagelan profesional. Alah. lho. Ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. Minum tuh harus dengan duduk, Mas. Oh, ngono ya. Dek iki pancen sok nderekke baru Jam-Jami, Gus Idam, Gus Abbas, apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang Apa? kuwi aja wal saka omben atau minuman. Sebabe Mergo wong urip kuwi wong mampir. mobil. Nah, ngono lho. Dadi lak jelas to. Sampeyan wong wedok diawe ya kudu ndodok. Dodok, ngono lho. Wong lanang kuwi aja sok Golek menang. Aja golek menang. Sesama wanita dan
pria itu Saling bersama menghormati dan gender menghargai. Betul. Mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi. Ya, Wong urip kuwi ibarate Mau mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Ngono. Dijiwit krasa lara aja Aja sok jet jiwit liyane. liyan. Lah mung iki. Sedumuk batuk Senyari bumi. tuturi handayani Handayani. jerbasuki Mawa biyong biyong. kemah ripah lo Lo jinawi wong urip mung mampir. Sampe ngombe. Nah, ngono lho. Ngono. Ajining raga Saka saka busana. ajining lati saka diri. Ajining diri saka lati. Ajining awak saka tumindak. Tumindak. Urip kudu sing prasaja. Nah. Mergo urip kuwi ibarate mung mampir. Ngombe. Pelempokan kan aku belum. Lah mbok ngombe to. Mau urip iki mampir anyang-anyangan iki. Wong karek ngombe kok ya ora gelem kok iso. Ngono ngagem Karangkates. Kates. Coba kaya ngapa Karangkates. Yo. Iya. Buka saking kendang ya, Mas. Napa saking bunan? Saking kendang. Digarap pripun iki, Mbak? Anu gawe jaranan. Oh, tayo. Ayo piye lah mangke terus lagi Oh, barongan. buka bunang berarti buka bunang. Oh, sele Le, angger. kenana, Le? Mo. Nah. Niko Kenal, Le? Toto Rian Mas Rian. Rian kendang. Nggih, mengke sing jaran ben nika. Rian. Oh, iku Sing ya. ngendang jaranan kono. Oh iya. Padha, Dek ya. bengi wis kendangi awang barang ning Rian iki. Ya. Pakde buka bunang. Klung klung. Manut-manut Mas Rian. Iki Mbak Widodo iki nek kendangi ora spesial. Wah, saestu, Pak. Goyang-goyang. Mboten lho, kula wau. Niki pancen dipesen Mas Arif. Kagem masyarakat juga. Soalnya niki mengke bar wayangan ajeng dingke belungan jangan tewel. Wong edan. Doyan. Sampe doyan. Ya, tak Oh ngat-nget tak cepake. Ngono ya. Yo, Karangkates yo. Ya. Ayo, Dik, kene, Dik. Ayo, Dik. Oke. Ya. Katur dumateng sedaya para bapak linmas. Lan iki para sesepuh bini sepuh. Karangkates bendungan weweton Malang. Kinclok banyune gugah kenangan.
Kuda langsung lo, ayo, lo lah, oh, oh, oh. Oh, pas, lo, mana, oh, teng. Bapak Ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Wih, lah, oh, lo. Ya. Pas, oh, lah. Kita wis rasae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Tambuli godhong-gedang pahite ramu. Jarane profesional. Masya Allah, kene. Profesional. Urung hilang. Sik ning lugu kene. Masya Allah, urung hilang. Tak tambahi. Nih gua kene. Oh. Mripatmu sik ning dhuwur lho, mripatmu. Nih gua kene lho. Urung, kowe iki urung tek mari. Mripate ket mbiyen ning dhuwur. Kowe tau tumpah mripat ning tungkak. Mripate ireng kuwi lho, urung tek mari kuwi lho. Wis mari aku ra nggo salin. Kok mangsane ngono. Loh, sing dadi masalah, sing dadi. Kita sing dadi tak grucuk nang lho. Kok terus nesu? Iki tekku ngono wae Le. Iki ya. Wis mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakeliran, Mas. Leres. Dadi nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Sore ra ketara iki kate. Wah, embere terus kon nyinggirke. Ben ora males. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripatmu malik ngene mau. Aku di aku. Daripada aku sampean bablas to, tak delok ning kamera lho, ning TV monitor lho, mripatmu ngene mau. Aku seneng kok ndek Mas kaya asu iki. Aku kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malik. Masya Allah tembus lho, Mas. Tembus ning cawet to. Asem tenan kok bocah edan iki. Kok grujuk iki lho. Anu kok tak sementara leren nggih. Ampun. Lah niki kaya ngeten iki. Ayo ra apa profesional. Wis, tuh tak.
Hop. Aku mbok grujuk kopi matamu. Lah nek banyu putih ra apa-apa lha kuwi ireng e. Sekali-sekali ki dagelan ndasi dirubung semut. Kadung arepe dadi mbales e kok iso. Coba Loh, baca tetembangan. Ya ra apa-apa, ra apa-apa. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Mbak Yosi Pak menika sampun. Yosi kok grujuk nek. Telas sak sempak-sempakmu gak aku. Kali Aku tak izin dulu Meng apa? Iki engko ketoke iso masuk angin sanggon lho iki engko. Profesional piye? Iki iso suwi nek genep sak jam tak cilik. Engko ora balik. Bangsane. Ora. Wah, guyu banter bener. Para penonton iki padha bungah atine. Bungah piye kan? Dagelan-dagelan tersiksa. Ya aja ya. Kowe bola kono apa bolaku? Kula bola sembarang, Bos. sembarang. Niku asal. Wis masuk angin bareng kowe. Dalam. Niki kembloh ya. Padha-padha nyambut gaene kok ora gelem kembloh. Kepake ning gara-gara Pak iki. Apa sing ngomong? Ora. Kok iso? Padha kembloh. Mbak Yosi di MC ni. Lah Di kono. MC ni. MC sing apik. Gonku. Apa kene? Ayo. Gonku mbok gelap. Ambune delok sik ah. Nek ngono lho. Oh, nek mudi, Pak. Wis diakhir mbok gelap. Asem mbok ge andukan nih mangsane. Alasan iki ono. Lagune nganu iki disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Sedoyo menika Napa, Bos? monitor Nggih. Sige Channel. Nggih Pak Purwono saking Rembang. Nggih. Komplit menika kanca-kanca CFC Mas Anom Subiarto, Pak Purwoko. Wah ya. Nggih. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. DMC. Anu katokmu teles to, Mas? Heeh, Mas. Teles. Ora Ora masalah. Gak apa-apa ya, Mas? Aku gowo salin kok, Dik. Ning Wis salin mobil to? salinku akeh. Oh, Tahu dek salin- iki aku. Pancen saline klitik saiki ning mobil kabeh kok. Oke, pancen dek kan sik lagi minggat iki. Lambemu. Monggo lemari iki bek. Dek. Oke, Di salin. MC ni Jo. Dalem MC ini gini. Lagune ayang-ayang sinyanyi Mbak Yosi. Jawa nggih. Jawa. Nadianto iki tanpa keyboard. Lha niki ing dalu menika sarengan kanca-kanca Caklang Lerat. Cakraning Rat. Kowe kakek muni minggat kan. Cakra minggat ngono. Cakraning Rat. Ing dalu menika mboten kesupen inggih menika lelagon ingkang badhe dipun swantenaken inggih menika diajeng Yosi gendhingipun anyang-anyangan. Ora gungen. Ayang-ayang. Ayang-ayang sarengan Cakraning Rat Indonesia. Kok gak gawe ngono? Biasane dumateng sedaya para pengarsa. Ngono. Ayang-ayang Cakra Ningrat. Yo. Cekidot. New Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Indonesia. Iki lho Yosi lho. Iki lho cae. Iki lho bocah iki lho. Suara. Sebelah. Sindok lho. Bulastri joget, Bu. Ayang-ayang meledak. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawan aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo selek katresnan pancene tresno iki akeh pacoba. Tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kapisah
meringkang kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan Kang Mas mesti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkana kula lapo tresno datan kendhata saking coba tak rewangi tak pateni lair tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu bisa nyawiji Kang Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan Kang Mas mesti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angger kula lapo tresno datan kendhata saking coba tak pateni lair tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu bisa nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkana kula lapo tresno datan kendhata saking coba tak rewangi tak pateni lair tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu bisa nyawiji matur nuwun Mbak Puput Luar biasa. Oh, iki bukti keampuhan gamelane Pak Gito aja iso. Nadyan to tanpa keyboard, weh iso dienggo ayang-ayang. Ah, Wong sedaya menawa gumantung saking pira pradangganipun. semu Oke. lan guyumu. Coba karo Mbak Kunjung, Pak. Siap. Karo Nyu Sekar Gading, Godhong. Gabungan Sekar Gading karo Cakraning Rat. Nggih. Dadi Sekar Ningrat. Iya. Ya. Iki lagune Mas Jo Klitik tahun pinten Mas Jo? Tahun 2015, Mas. Esem lan guyumu. Nggih. Nek Terminal Gayatri. Terminal Gayatri lagi niki 2018 niki. Oh, berarti kecekel 2018 mulai ini. Nek lagu 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, lagu kula menika tahun 2000 selawi menika damel kula. Oh. Piye kuwi judule? Lah menika saking Pak Zainuri mangke nyuwun Caping Gunung Jengleng. Oh. Niki mangke kula badhe titip teng kanca-kanca lagu kula ingkang judulipun Wahyuning Tresno. Nah, Tresno. Nggih. Wahyuning Tresno. Lek kula mengki titip ngene kanca-kanca menika judule Wahyu Budaya. Lah toprak Jawa Tengah kono kok iso mangsane.
Ya, Dik, Dik Bujung nggih. Nggih, Mas. Dereng tepang to. Sampun. Oh, nggih. Kayak nyanyi mawon niki selanjut beber e. Oh. Mboten. Ya. Empon mungkret berarti ya, Mas ya? Yo. Malah apik ben mungkret ben ora kena nggo gawe. Nggih. Mboten. Ayo. Capi. Pelok Mas, pelok. Ya, kene. Tertek. Dung buka drum dulu, Dik. Ya. Yo. Dik. Stop. Ini gamelannya langsung dipukul yang keras. Jangan khawatir kalau gamelannya patah. Nanti biar diganti Pak Sigit. Oke. Lah iya no sembodo no. Berarti Ayo, nek begitu yang keras. drum muni, yogone muni keras ngono. Keras. Nah. Yang keras. Ayo coba. Derat yogone. Derat. Dung. Yogone Keras. keras. Yo. Ayo coba. Tuh, wagas. Ya. Ngaloro sithik ngadi luwe. Sama ki jane yoga apa kernet? Jare kan muni keras. Keras ki pukulannya itu, Pak. Tegese ki ngene lho. Tak ndul yang ngene iki ngarepmu tutukan ngono lho. Nah, iki apik aku setuju ki. Setuju ayo jajal cake. Ngarepmu ki tutukan. Ngarep ki gamelan wong. Ala yo sembarang. Maksudnya trak dundung trak itu langsung suaranya berbunyi lelole wilayahnya seperti itu. Saya ben cetha piye drame muni yogone. Trak dung lelole. Oke. Nah, itu loh. Dadi. Heeh, ayo. Joyo, oke, cap bagus. Lole. Ya coba ayo. Terus. Ayo, itu ngapung. Aja madang, ayo terus. Iki menika ingkang saged dipun wastani gacong. Apa kuwi? Gamelan congor menika. Ben kesel dhewe jajal. Ora ngono kuwi. Akapela kok gacong. Kurtara wong nek ora berpendidikan. Apa? Pela. Heeh. Akale, Pak. Oh no. Ayo saestu nggih. 1 2 3 yuk Dik Joyo. Ayo Dik Bujang. Wes, pencet Dik. Suara harus keluarkan ya. Dik. Konco-konco Kalimantan. Bapak Mendi. Lampung. Asemu lan kuyumu bisa gawe senenge ngatiku suwe ra ketemu ning ngendi paranmu apa kowe isih eling aku tetap ya Bujung Janjimu lan tresnamu bisa gawe dan drawe hatiku. Nganti saiki kowe isih tak tunggu. Nganti kapan kowe ninggalke aku? Acep. Cakra ningrat lho iki. Ya. Fotomu neng kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane
Banter yo. Dek Puja. Iya Mas Kliti. Ada juga Mas Kliti. Awas. Atemu lan kuyumu iso gawe senenge atiku Suwe ra ketemu ning ngendi paranmu apa kunjung wis lali aku Janjimu lan tresnamu bisa gawe hatiku. nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku kayak perjalanan enggak? foto ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku Ngene rasane yen kangen kowe. Yes aku ngomong kowe tak joko tawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku Ngene rasane yen kangen kowe. rasaku ngomong kowe tak jawa nganti Selawase aku ra bakal bisa lali selawase Lagu ini Mas Jo Klitik kok digarap kanca-kanca cakrane kerat. Alhamdulillah benjing mawi kula ndage, kula nyuwun tulung kanca-kanca selalu backup. Pokoke teng pundi kula ndage, kanca-kanca tetep melu kula. Lho, Mas piye? Kula jak kabeh niki. Eh. Ben ngiringi lagu kula, soalnya sing saged nggih gamelan ming niki tok. Jangan golek yoga dhewe neh. Oke. Aku ben tak birian. Wah, luar biasa Mas Jo Klitik Jo Kluthuk. Makasih nggih sembah nuwun. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet ya Mas. Boten Sak lagu neh iki lho. lho langke masuk kula Napa Mbak Yesi mau? nggih ngelingke. Oh. Kangge ngiringi caping gunung. Kan pirang-pirang tahun aku nek ning kene anggere dikabari, engko 2 jur ini. Ternyata ra sida. Nggih. Engko 2 jur ini ra sida. Lah iki lagi sida tenan. Lah pancen Lah iki iki lah di- diagendakan Mas, diagendakan ngoten lho. Ndek iki ning gonku ya ora sida. Ngapun. Anu ngeten Mas. Alah. Betul wis awake dhewe rasa alasan. Ngapunten saestu Bos tenan. Kula adalah dipasai kalih Mbuh ora krungu. dipasai kalih bojo kula. Aku wis meh nesu terus diem Ibu Awang. Wis wong pancen dulurmu Klitik lagi owah pikire ngono ya. Terus aku Jane- maklum terus. Saestu, Mas. Niki lagi wah, kula berdua niki lagi wah ekonomi nih. Betul Pak Eket pun toh. Sementing kula tingali tetap saya itu selalu memantau alhamdulillah pokoknya selancar. Semua Owah, padha sehat. owah pikire ora apa-apa ning sing Owah penting- menuju kebaikan. Betul. Yo. Betul. Nek ngurutne aja salah dalan. Nah, sing penting wong ki aja salah dalan ning golek aja
wong iki luwih becik salah dalan tinimbang golek dalan sing salah. Nah, kuwi lho. Piye baleni sik omongan baleni. Wong iki luwih becik salah dalan tinimbang golek dalan sing salah. Kuwi alasane wong sing salah ya ngono Lek kuwi. salah dalan kuwi iso balik mergo salah dalan. Tapi lek balik. dalane salah, kuwi lha kuwi salah kuwi iso langsung dibenakne. Malu bertanya sesat di jalan. Betul. Kuwi mulane salah dalan. Lah nggih niku sing kula maksud. Makasih Pak Git. Nggih. Wis, Besok pokoke- gawe lagu malu. Nek sing pelok kayak apa? Jero Loh, kula ndamel iki, kurungan. kula ndamel iki kula. Ana kutute ngono Nah, barake. nggih. Nika- Kayak sepelan tahun piro, Jo? Niku tahun 2012. 2012 kelingan. Saya dan Duojo menciptakan apa jog-jog ngono ya. Wah, niku akeh banget niku. Putri Kencana Wungu bareng. Wungu niku wis kalian jenengan pokoknya menika satu histori yang sangat istimewa. Zaman biyen wong loro sik Iku et- 2,5 juta. Nika kula pinten? 2,5 biyen wong loro. Aku mbok 550 to kene. Gak ngawur. Boten. Makasih Pak Git. Pun caping gunung mengke diaturke kula Nggih, kan cocok presiden. Sing wigati lagi geng panduwun ing dalu Nggih, menika nggih. saged pinangin jenengan kalih dulur-dulur Cakraningrat lan sedaya warga Mekan Masyarakat. juga. Mugi-mugi sedaya penaringan berkah barokah. Muga-muga ing dalu menika gelar ringgit ing dalu menika tirakatan ing dalu menika muga-muga sedaya didohke bilaine cedhake rezekine. Lan aja lali, Mas. Dalam. Aja nganti waleh-waleh berbuat kebaikan, aja nganti waleh-waleh awake dhewe gelem sedekah. Nggih. Gusti Allah kuwi leh nyodakoi, leh menehi rejeki karo umate wae, ora omong-omong, awake dhewe ya kudu iso nulat jejake Gusti Allah. Ayo gelem Nabi. sregep sedekah, arep kepiye kahanane wong sedekah utawa sedekah ora bakal limpah, ora bakal roboh, ning insyaallah semakin bakoh. Nggih. Makasih nggih Pak Git nggih. Sembah nuwun, sembah Sehat selalu, nuwun. sehat selalu, Nih. sehat selalu. Sego kupat sego liwet. Nggih, mboten liwat. Ora andum. Selamat. Selamat. Tawon. Tuku dawet sak cendole. Iya, iya. Katoke ngaper. Kita cendole. Iya. Makasih, Oh, makasih makasih, Mas Jo. makasih, Pak Git. Sampai Nggih, jumpa nanti. Engko Teng gara-gara gue pakai hansip apa Ya. pakai hansip pramuka. Edelman lho. Iya, heeh. Cawe sesaji ya, no? Iya. Mundak nampa duka mbacutke lakon tak derekke makna.